Sugeng nginjing para pemirsa ing dinten menika. Sekilas pawarta ingkang aktual, anyar lan lampes sampun kula samataken kagem panjenengan sedaya. Kaliyan kula Alif Arya Raffi menika pawarta sajengipun wisata anyar ing Kabupaten Pati. Masyarakat Kabupaten Pati sakmenika anduweni destinasi wisata enggal ingkang menarik. Wonten Dekah Gilis, Dusun Sugiharjo, Kecamatan Pati. Sampun dipunbikak wisata susur lepen Silogonggo ngagem baita. Wahana puniki dados setunggalipun wisata toya wonten Bumi Minatani ingkang nawikaken pengalaman unik nyusuri lepen. Wisata menika digagas déning Bumdes Lestantun Makmur lan angsal sengkuyungan kebak saking pemerintah dusun saha masyarakat saenggen. Kepala Dusun Sugiharjo Herminto ngaturaken apresiasi dhateng sadayaning pihak ingkang sampun kagungan peran lebet merealisasikan wisata menika. Alhamdulillah, matur nuwun kalih dhateng masyarakat saha pengurus Bumdes ingkang terlibat. Pungkasanipun, wahana wisata susur lepen menika saged dipunbikak kangge umum, ujaripun wekdal peresmian. Ketua Bumdes Lestantun Makmur Sutrisno njentahaken menawi wisata menika nggadhahi pinten-pinten rute menarik. Salah satunggalipun tumuju area Bendung Kempas Kimpes. Kaliyan tiket namung 12.000 per tiang. Wisatawan saged nikmati perjalanan santai wonten lepen Silogonggo lan nelasaken wekdal sareng keluargi, utamainipun wekdal senja. Tiketipun namung 12.000, mirah meriah lan saged mubeng-mubeng nikmati pemandangan, tembung Sutrisno. Piyambakipun ngajeng-ajeng rawuh wisata susur lepen puniki angsal nambah daya tarik wisata wonten Kabupaten Pati lan maringaken manfaat kangge perekonomian masyarakat saenggen. Saha menika kangge wargi Pati lan sawentawisipun sampun langkungi kesempatan nyobi pengalaman seru menika. Makaten pawarta ing dinten menika, kula Alif Arya Raffi ngaturaken menawi wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Arum kuncaraning bangsa dumunung ana ing luhuring budaya mugi rahayu. Ingkang sami pininggih ngatur nuwun, sugeng enjing.